kaprah terus aku panen amburut ambang-ambang yang kudurse ayo lu gremeng gremeng ae eh nek wis ayu ae maksude kayak podo kayak nenggok anu ngono kuwi lho Den sing kayak kayak nenggok ember ngono wae Den. Iki wis jos guys, ada yang ngene iki, larang iki mak ngono kuwi. Mbah Den gak roh ya aku Den. Kok ndek iki pira yo? 17.000. Sak pira kok ngono. Wah, sak sido teko. Maksudnya enak anak tutupe ngono lho sak aku. Kok riri-riri ya, kok es rumusnya 17.000. Bumbune. Bumbune. Wah, tinggal cedok-cedok kok. Heeh. Entong. Iya, Mbak. Iya, dadak cedok-cedok kuwi lho. Ki yo, ki bumbune. Mie kentang, momok. Iwak. Iwak pramatan, guys. Iya. Kalau mau mie ngono tuh. Sambel. Kayak sambel, kayak jajan. Jajan. Jajannya kok tambahin nih kan, gak apa-apa. Los sih. Los. Mbak Mur sesuk prei bancaan. Sesuk bancaan. Heeh. Tapi saiki ya Mbak ngene lho. Nang 15 kok penak. Saiki mana yone Mbak? Di dekane masjid langgar. Iku nggih sing sak. Tapi nggo apa? Diadai anu Mbak Mur kayak anu Mbak. Nggo apa? Gen kulo ngeten sing separo niku separo RT ngenang langgar. Tapi nek klompok kulo mboten turun. Nek wong merah ki angel tau anak ngono kuwi ora sido. Eh santri yo ngene menawa. Tapi wong yo beda-beda. Lah marai yo dikeki wong yo Den yo. Sing marai iki wis adate ngene, kudu atraker kok sik kulkas-kulkas kalau kang masak neh. Ora sido akhire. Ada ni kok. Nek wong kulonan cek ora. Kak Den. Wis balik ngene. Heeh. Sing merah ki angel, Pak. RT 6 anu Den. Duwe kek langgar. Terus terus. Duwe enak sing dadi siji dikek nang nggone wong ngono. Dikateringno. Diborongno. Rambem kok itu sistem piye kok duwe. Iya nek wong nek mau ngurus piye ana doa. Oke lho guys, bose malah turah ya digowo mule. Dadi kucing apa? Ya Allah, kan lho bose mule Mas. Piye? Piye bos? Malah turu ki bos, apa tak gowo mlayu kok man. Aku nek ning kono kene sing ngirim lesu yo. Nah, mu pulang-pulang. Endi? Suwan. Tertata rapi. Sepilno, guys. Sepilno. Walah, jos. Lho kok padangan, dono. Wih. Enek donat bolong tengahe, guys. Enek bunter-buntere. Wis jos iki pokok nambahi apa neh? Tambahin neh. Ben bek. Kok ben sing go ben dipikul. Lan jerone wis bagi iki tambahin nah. Lho, iki apa ben utang kabeh. Rupane endi mau? Ya sopo iki tak anu kok ngono ae. Iki aku ndi? Iki aku ndi? Iki Pak iki lho, Pak. Iki tutup pen. Iki pen ora terus go. Gak iki anake mau tolong. Mikane endi? Hah? Ini lho. Di sini sayang. Iwas ki mah diade ngene, guys. Duh. Duh. Nek ngene. Mbak Tiasno, mbogo muleh ta e. Iki lho Mbah Rupi ya meneng ae. Oh. Iwak ing mall, guys. Oh. Jos, tapi kok tas ki piye ki? Eh,
Wes kudu nek dhuwure neh. Sing malah higienis. Lah mangko karo nenek ngeneke mah. Sakare tak kon nutupi. Mare digo lipah mulih iki lho. Oh, Mbak. Eh, Mbak. Dang tetep pisan, Mbak, isine berapa? Nah, tapi sing jadi kayak kertas minyak. 200 ngono. Dikek ikui. Bagiane apa keri? Apa? Gue Mbak Endah. Lah kan jeneng dadu. Iya. Tempe. Iya, Mbak Dinane para. Soteng bentrol sini sini. Ya. Lah sampe no? Kurang. Terus apa nih? Ini aku sendok ya, Mbak. Iwaknya, Mak. Dulu aku seringnya kan sih. Seringnya warna. Warna. Halo. Kuning-kuning loh. Pas ya. Tapi sing gedhe kuwi, Mak. Warna mah, Mak. Iki warna kene. Nah, sak tua. Nah, iki kalau wis le. Ayame nyecel tipe pantas. Ngene, guys. Coba. Ngene. Cus. Bayiane tenan iki. Lalapane? Lalapane. Semongkone ndi? Duh, ini pas lho, guys. Ini lho, guys, yang pas, guys. Ya, ini lho. Sambet. Apa? Limo, gitu. Mau lu bik sambel. Kerupuknya sama. Saya nak kerupuknya. Nanti kerupuknya. Jajannya beman, lho, ma. Sudah, no, ma. Orang ompol itu mau anu. Kalau, mbah, kalau mbah, lap kalau mbah. Dibur kalau mbah. Iya. Ora sah kayak banyu. Sapa sih ngakon pakai banyu? Eh, di apa nak? Kuwi lo banyu ada. Tapi bu, tak kalau tak pucuk. Tak pucuk. Terus silete Isma. Orang lo bebe cepetan anu, ta timun, ya. Eh, cepetan timun, aku rasa hari ini. Ubes Mbak Mur tuh sih, toh. Kenapa dasarnya pasirnya berarti nyeblok-nyeblok? Eh, enggak. Dasar Mbak, Mbak. Kalau yang mana kan lo? Wah, lagi kok matem, makan biji besar lo, Mbak. Hah? Baik lu mau piye kalau dinget to? Mak, emang satu. Wes, wes masuk. Iku garing-garing. Yo. Gak sah. Biasa rusak bali sak mung. Ora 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 Ayo mbi de. Aja ngono to lah. Iya, tak meneh. Ya, mbi de. Lah, ora sedeng ngrembuk jejul-jejul lho, ora sedeng lho. Loro, Bu. Loro, Bu. Sedoke. Sambel. Ya Allah, bisa ketuk loh, kan.
Bagi piringnya ae. Yo kene meneh. Ya ngono jalan. Yo rene Mak. Baik iki jane. Sampe mana iki iwak ae. Tambahin lah, yes. Mana ame? Bukan gua pagi. Jadi ini nang satu. Ngono kok langsung lancar ngono ya Mak. Iya. Emang wes aja. Mantuk le. Le kak mame le. Lah mama le kak mame. Tadi nang di wis mangan iso dino. Mak kuwi ora mau kae mangan. Numpang. Ayam goreng. Kurang mbah iwak e. Kurang yo Pak. Mbah nono kok sih? Tak kon ngitung nono kok. Ya kuturan lagi tarak ada e. Hitung lho 43 lho. Oh wis. Iya. Ya wis. Siap jam 4. Iya lah. Mani, tahu tiwar menang tak apa boleh. Ya, sebarang sing penting satu ngombo nang penting ngawur. Tutup ya, Mbak. Jajannya apa ki? Jajannya wis kerdus, Mbak. Sambele urang lho, Dok, sambele lho. Lah iya, Mbak anu kok nutup. Aku tak buntul-buntul nek rampung. Buntul berapa, Mak? Buntul gedhok. Iki lho, sambel Mbak selamat makan. Ora dikongkon selamat dari semangat. Yo karo anu delok. Sampai poso. Waduh, kurang.
Kamu nggak tahu deh mak, jadi yang bantu mau dong. Ini londo, kena kadung tak kayak momo. Tak momo. Ilo mak, tentang mak. Kau kan Mbak Mur kono lori, pedati sok kira-kira. Nah. Ya mungkin aja lepas nggak tahu. Nah, tahu nih belum di. Ini kira-kira kosong lagi. Rumah mereka lagi kok, itu kok. Aku lagi sih. Kayak ada wes yang kan. Apa sih semua rumah mereka? Kalau lu kan perlu. Tutupe selamat makan nih. Si Abah tetap selamat makan. Lagi dia umroh selamat selamat dewe selamat orang. Lagi umroh kafe kok. Orang tu guys. Mak aku yang. Ante kali selamat makan ya. Tak kali selamat. Lah selamat makan nih. Gigi enek piye ini nasib terusan. Kamu ni mas bro. Dede. Sambel goreng kentang baru. Baru. Nih, siro. Sambel goreng kentang baru. Mak. Sambel. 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 Katringnya yes wong iki iki ae. Iki mani pira mani tumbas. Kak mani, Mbak? Lah iwake wis pira? 35 iki pokoke rene sik tok. Tapi 40. 40 yo sak jajan. Sampai jam 3 guys. Wes sampai mbek tangan apa mbek sikil apa suto. Oh, kok kok. Higienis iki lho. Higienis e piye? Malah sing enake mambu tangan yo, Mbak. Heeh, sedep kok. Mang iki tutupi. Wes ana tutupi. Tutupi ndi? Selamat makan. Selamat makannya ini. Selamat menikmati. Selamat menikmati. Selamat malam, cerita malam. Selamat menikmati. Wes. Ini ya. Ya, wes. Tutup bisa mbak, Allah lah ya. Lah, karo teh buka teh. Karo teh bisa buka. Orang uman kan tuan. Selamat makan. Berarti ya wis ukuran ya, ada ya. Ses tutup. Teh pucuk. Kerupuk, Mak. Kok mak maru. Yo. Sabar. Mare manis enak abang-abang gendera londo ku lho. Yo. Enak semongkone ku Mbak, ketok manis. Ketok manis ya. Ya, Bang. Oh, Mbak Sunini selamat makan. Yo, Lali. Talapane kok yo manis e Filip nek ngadai. Kan anu, gede dhewe, pake metu yo. Iya.
Ijo-ijo ini lagi metek ki mau, Mbak. Wes dah cecil-cecil lo kabeh, Go. Pokoknya cukup jatah bayi ya wis, pokoknya gejocer ya wis. Ini orang bancaan kok pikiran ya. Tukaran disik leren. Pas lo semongkone. Wis. Belum semuanya. Iki lho nek. Kurang selamat menikmati. Aku ketana rene. Sing marayani ku ya anak abange nek jenenge nek Juni. Ya nek Juni. Sing irunge lak gotong. Nek sesarene ku. Nek male pantes. Mbak Kemi nanti mu. Mbak Kemi anu nggo rene. Langsung terjun sama? Nah, Mbah Yami ae jek nek ene. Mbah Yami. Mbah Yami. Are to, arek wong guri-guri tok iki. Ngabuk gak mabuk lho ya. Lah ya masak yahane wis bar gaso. Gasik le. Ada nih kok. Lah yo. Terne akeh iki kendang bar Mbak, monggo bature dadi iso merkeliane. Rupane ditunggu. Sepi. Ya. Kimerno ngapain aku tadi pangan? Lah jam 5 iya lah ya kalau aku yang rasuk jam 5 dek iya lah di iya pokoknya sih ngadu itu super. Lah, selamat menikmati, Mbak. Ora selamat malam jare Mbak. Mbak Sumini jare selamat malam, Den. Selamat menikmati. Ya, mas aku yo selamat menikmati. Selamat malam. Aku di biasa punya kae. Selamat menikmati. Lho, Mak Ni, aku yo Mak Ni. Heeh. Selamat malam, Nak. Pisane. Pisane aluse Mbak Yani kok. Durape tak woto tak apa isik. Selamat makan, selamat menikmati. Dia mau pakai selamat ya, enggak? Dia mau pakai selamat malam, Mbak Raci ngajak tunggu. Ada, ya. Tutup, Mbak. Tutup, Mbak. Kalau Mbak Nekis. Mbak, Mbak, selamat malam. Hahaha. Selamat malam, nikmati. Tutup aja, ya mesak mewah lah ya. Yang bodoh. Tutup aja, ini mak. Tutup aja sih. Saya gigi yo, bakul gini kita yo, rencana nanti yo. Enek tas, enek ada yo. Lah isu men baca nih kyo model nih mbak. Atom kes gak patah o anu. Lah dua cite, dua gede. Iya. Pinter kok. Lah jam 5 wis anu lho udan dajal. Lah iya ndekne ya.
Joy, ya Mbak ya. Iya. Tolong, pari ikan mangan. Nggak mangan le. Nek poso ngene iki lho udane tok ya. Kusoben ae anu masak ning kene nek mak nggo jumah apa berkah. Ya, buka bersama ya. Muga-muga ya jodan. Iya. Jumah iki wis ae. Oleh nang mbé. Ku jajane ndom, jajane ndom. Ya cacah kei wong-wong itu. Jajane jajane ndom, Mbak. Mbak. Wes mejone kabeh piye nek no? Ben-ben di sana. Golek aden cilik enak iden. Nek kamar Den. Kamar kan, Guys. Sajane ya. Kene kowe mangko, Mak. Iya, iya. Aku ndemu ora anu karo to wis ngene. Heeh. Nah, ndek ngeli wis. Sajane ndemu. Tempura ngene iki ya, Mak, kena isih badhe mambu. Semongkone, Mbak, irisno, Mbak, pendonggowo, Mbak. Lho, ya semongkone wis gak ambek. Ijek kok. Ijek semongkone kayak iki. Maksudnya ki sembukaan ora. Iya wis tak dipecah bagi. Aku tak isi dulu ya, Dek ya. Sak pas. Tak saya gua lepas.